aran soleh bagus atine, dudu bagus cangkeme. Wong cangkeme kadang-kadang ngomong bener iki lho gak apik. Omongane bener tapi gak apik. Ditakoni wong, "Yu bar konti yu kongguri." Nah, apa nanti memang arep. Ini kan bener toh. Omahmu ndi yu? Indonesia. Wis mangan yu? Gak mangan yo mati. Iki bener omongan ngene iki. Tapi yo ora bagus. Kang aran soleh bagus atine mboten bagus raine. Baguse rai sak pira wong lanang ketok bagus lak sek enom. Gagah, perkasa, tegap, berotot, atletis. Gedhe dukur kuning kulite sak untune pisan. Brengose sak kepel sisih lak sek enom. Ora usah ngenteni tuwa, kena penyakit tuntue kepleh-kepleh brengose. Baguse wajahe wong wadon lak sek enom to. Ayu-ayu, ndak usah ngenteni tuwa bu, kena penyakit cacar yang medeni wong. Senom sopo sing garuh nge semanin ratap no jantung. Wong lanang dien cepin derodok kaya di dodok ikan juru tuk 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 ngeregeli lirik ane medot no kolor kadung ngelirik wong lanang dudul kan juru dayel pedot kolore sak sabuk sabuk senom njajal nek wis tuwa ing ngadeg nang arepe kaca ngelirik karo mengengeh nyawang ayang-ayange dhewe mlayu-mlayu kuwi mak lampir dudu kuwi kang aran soleh bagus atine dudu bagus duwite dudu bagus donyane sakwira to duit donya saake-akee nek gak bener nasarufnoe mati ora kato digawa leres. Kula sering matur, bakul helme wakeh mati gak ono sing helmen kok. Lek sing mobile 24 kae nek budal no kuburan sanguban mobil wiro. Betapa banyak orang yang kaya raya masih di dunia gak bisa menikmati kekayaannya. Dia kaya memang duitnya oke. Jangankan beli sate 100 tusuk, beli kambing 1 juta ekor bisa duitnya oke, tapi sate sak sujen ora wani mangan. Darah tinggi yo. Ojo gula sak kintal, gula 100 juta ton iso tuku, tapi gula sak sendok rawani ngombe wong kenceng manis. Tiwa sugih to. Hah? Ke opo? Iso tuku kursi regane 400 juta, bokonge udunen terus. Nek kapan lungguhe? TV-ne ombo 500 in mripate belek ra waras-waras. Merem terus ngono. Iso tuku panganan enak tapi ilate melentung sak klopo-klopo. Ki apa to Bu? Sampeyan di bojong go wanteng gagah gede dhuwur tapi bojomu bendino anyang-anyangen wae. Mulane gayo elek-elek ndak kena dicokot-cokot alot. Wong kula niku gadah kanca nggih. Niki kula critakno supaya dipek pelajarane dados ibro pengusaha muda kaya raya sukses semangat kerjanya tinggi etos kerjanya luar biasa uripe kerja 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 ngumpulno duit donya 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 duit ay. Maaf ibadahnya keter ora kopen soge tapi medit kaya wis apa wonge teko kok wonge ana wonge muga-muga krungu wonge. Nampak pesantren bingung bangun ya serang ngurusi ono wonge teko kok. Dia sukses mobil mewah lu walu angger ono model anyar tuku model anyar tuku model anyar tuku regane miliaran walu duwe villa apartemen hotel perusahaan wakil suge omahe oh kubu sampean tak kandhani saking api kula nate diundang ngaji ten griyane baru nyampe di halaman rumahnya aku ngadeg longak longok kaya wong bento anyaran ucul
Lah rasane ati iki omahe menungso ta omahe demit ya aku. Omah kok koyo ngene apike. Pernik-pernike wih luar biasa. Interiornya serba luks, mewah. Badhe mlebet niku lak ana undak-undakane. Apa munggah sandalku tak copot, tak enciki. Murup lup. Ya kaget wong desa iki. Masya Allah, pernik-pernik rumahnya luar biasa. Melebet ketemu bojone. Lah bojone iki yo ayu. Enggak koyo ngene-ngene iki. Lho, pantes wong sugih kok bojone ayu. Tendonya niki wong lanang sing bojone ayu iki telu, titeni omonganku. Siji pejabat, loro wong sugih, telu kiai. Loh, survei membuktikan pejabat rata-rata bojone ayu. Selidiki bojone Pak Camat lah ayu. Yo, wong sugih rata-rata bojone ayu. Elek yo dirapi wong sugih kuwi malah ketok ayu kok. Wong melarat bojone ayu, malah elek ora krumat to. Telu. Kiai rata-rata bojone ayu. Ngono kiai bojone nang elek, nasib. Nasib. Iki ngono, tapi subhanallah Bu, dia belum sempat menikmati kekayaannya. Allah mentakdirkan dia mati di usia muda. Umur 37 tahun niku wis mati, durung duwe anak. Donya sakmono akeh nganggur, go iso nikmati. Satu-satunya pewaris ya istrinya. Dan yang paling ngenes, istrinya yang ayu itu dirabi supire dhewe. Lah aku kan mikir to, nyambut gawe koyo ngono polahe mek ngenakno supire tok. Ya Allah donya sakmono akeh dibek supire, mobil mewah walu ditumpaki supire, bojo sing ayu ditumpaki. Bukan itu, soleh. Sing aran soleh dudu bagus pangkate, dudu bagus jabatane. Sakpira to pangkat? Mentok ya dhuwur dhewe almarhum. Saiki diceluk al ustad, dilungkas almarhum. Saiki dimulyak-mulyakno sahibul fadilah wal karamah was'indah wal barokah al mukarram, dilungkas al marhum. Saiki presiden lho dilungkas yo al marhum. Apa maneh terima kepala desa? Kepala dusun, RT. Lho sing saiki jenderal petak mulai sirah sampai bokongnya petak kabeh almarhum apa maknanya banser.